Kembali lagi bersama Jurnal Tanghiri. Di lokasinya neng alun-alun. Oke, ceritane panggah ngetutne bocil dolan. Iki jadi alun-alun Tulungagung. Sini ngene iki. Iki nggih main skateboard. Terus iki enek taman teratai. Wong jogrok akeh kuwi. Biasane lek sore air mancure kan murep rame lek bengi. Neng di neng di sa. Neng di coretan kene lho. Flashing kok lho. Flese to alon-alon lho. Gua wi. Permene nemplek. Lunyu to. Alon-alon sa. Pegangan iki lho, pegangan iki. Oh, alon-alon. Lho. Pegangan no. Bisa. Wes ndang. Lho. Wes engko soal mesane mbokmu engko. Iki suasanane ngene iki. Napa? Ya kaya ngene iki. Aja rono rene lho. Wes yuk jalan-jalan rono yuk. Ayo. Wah. Regen kok bajumu. Yo rono yo. Loh, tiba to, syukur to, kapok to. Aja rono. Lho kambing merger lho. Oh, keblegong. Keblegong to. Ya. Lah ya keblegong to. Ya rono ya mlaku rono ndelok bunga kae, enek bungane kae. Ayo hutan. Aja ndak bareng. Lho baju merger seneni mbokmu engko. Ki teratai. Akeh bakul. Iki bakul nggih nganu cah cilik-cilik ngene iki tuyul-tuyulan ngene iki. Ayo ndelok ikan ya. Kae ikan ning kono kae. Wi enek burung dara.
Oke. Minggu rene, minggu. Iki simbole Tulungagung. Oh, Garuda Pancasila. Ini tepat di tengahnya itu ada kolam ikan koi. Ya apa? Ojo. Digigit tanganmu kok. Iki ikan koi ini. Nah, kayak burung darane ning kono kae. Oke. Nah, di sana dapat dilihat tepat 0 km kota Tulungagung. Ngene kono kae. Sing enek anu tugune kae ketok kae cilik kae. Kuwi Masjid Al Munawwar. Liar mancure kae. Ngene iki isine taman apa? Wis iki sine kae kono kae gedung anu. Nggih. Kono kae pendopo. Kae pendopone alun-alun kono kae. Oke. Iki wit ringin. Oke. Yes. Guys, ngene iki suasanane Tulungagung. Seperti inilah suasana dari alun-alun Tulungagung. Di terapi pijat alat kaki. Oke. Iya wis tandang. Iki gedung Dewan Perwakilan Rakyat. Dia kabeh ngumpul ning alun-alun. Kono catatan sipil kono kuwi. Oke. Baik, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Sampai bertemu kembali bersama jurnal Kang Heri. Yo ngetut nih lho. Kayak suasana nih. Baik,
Matur suwun. Alun-alun Tulungagung titik 0 km kota Tulungagung.